Saya Pak Dro, Pak. Iya. Ayo ke polsek bae, ayo. Jauh sampai. Dari jauh lagi. Piye? Ayo. Aku tak takon. Ayo, saya jatuh sing ambek. Wis mau bicara ini. Maju. Kita kan muni piye mau? Kita kan muni piye mau Dro sih. Wis kan ana carane sih diurusi sih. Urus dina. Ora ngerti iki carane.